Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam Wilujeng Dalu. Selamat riyen Mas Hendri. Alhamdulillah iso kabaripun Pak Cangek Yulimbok. Alhamdulillah sehat. Mboten kepanggih. Semoga setahun kurang ya, Mbak. Nggih lumayan. Ketemu ya. Nggih terakhir wonten Budur ngene kok nggih. Teng Semarang dulu teng Semarang ya. Iya dulu. Wah, mugi-mugi sehat selalu. Nggih, amin sematur nuwun. Wonten nyono-nyono saged kepanggih wonten kenangkan. Iya, kok kenangan. Wah, jangan kenangan indah. Iya. Kenangkan. Nggih, kenangkan Mbak Elisa. Wonten kenangkan menika luar biasa matur nuwun. Saged anu nggih kula saged sowan wonten mriki nambah sederek kalian sederek. Sedulur. Wonten kenangkan menika nggih. Derek tepang kula Elisa Orsarus Alaso. Ya, aslinya dari mana tuh Mbak? Biar sederek mriki iki do preso lho, Mbak. Nggih kula nek. Aslinya itu dari mana? Saking Toli-Toli. Toli? Ya, Seko Toli-Toli. Niku daerah ngendi, Mbak? Daerah Wetan Kapunan apa Kulon Kapunan? Nek karo Kapunan yo isih ngalor. Oh, ngalor sithik. Bonagung. Karo Bonagung ya lumayan. Ya, berarti luar Jawa, Mbak, aslinya? Ya, pokoknya saka Toli-Toli nggon banyu. Oh, nggon banyu. Ya, ereng-ereng pantai. Oh, pantai. Berarti daerah Sulawesi sana ya, Mbak? Iya. Oh, pantai kok ereng-ereng. Masuk pinggiran itu apa basa Jawa? Ya, pesisir. Ya, pesisir basa Indonesia. Basa Jawane mboh ya. Gising. Itu kok gisiing samudra ngono. Wah ya nosok ning samudra ya. Delep aku. Ya itu. Nggih derek tepang menika Elisa Orsarus pangapunten menawi napa wae kados ngandikanipun padalang ketul atur menawi kathah niku matur gunging samudra pangaksami ingkang kathah pangapunten nggih. Ya. Menika kula mboten piyambak. Kula pun biasa sering kepanggih kali Mas Hendri. Nggih, alhamdulillah. Mbak Tatin embe niki nggih. Mbak Tatin lagi sekali ini. Kono kenalan, Mbak. Alhamdulillah, wah syukurlah. Yo kenalan sik to, Mbak. Dus. Nek biasane iki ketemu ra pas ngene iki. Apa lali aku. Ya sampean ki ora sok nglali nek ro aku. Iki anake sapa? Ini anake kula, Mbak. Anake jenenge. Iya to ya. Kok kudu nang burine bapakne ngono. Iya, heeh. Oh alah, lah ibuke nanti? Ibune. Ibuke mono ge ning endi mbuh. Iya. Oh, nek jaman biyen ya jan ngono nek bapake mayang dijak nang panggung dadine kaya aku mbiyen jarine ya ling ngopo-ngopo ya nang panggung. Ya melu ning panggung. Ngopo-ngopo iki maksude piye? Apa ya nek jaman cilik kan ya nek ngelak dimiki barangane lho le mimik nang panggung. Masa ya jaman dulu kayak gitu ya? Iya, jaman dulu. Mimik eneng dhuwur panggung. Iya, biyen sabi yo Mas ngono yo meneng. Wah, yo dimiki. Lah nek biyen kan nek
biyen kan sinden belum sebanyak ini. Ya paling ya wing loro ya Mbak ya paling dadi pol. nek mane medonar ngemiki ya engko ora ono sing nyindeni ya piye ngono. Lek ngemiki berarti ya ning panggung kuwi. Jarene heeh. Jarene. Dadine nang panggung ya ngemiki ya wis warna-warna lah. Jenengan teng pundi le ngemiki? Jenengan. Aku mono sak nggon-nggon sapa sing gelem. Kok malah sak biyen lho jaman cilik biyen. Aku jenengan nyora cetha biyen ngono. Zaman biyen to ya. Oh, nek mrene zaman biyen ngono ya. Ayo kula wong karang biyen iki tak contohke teng kula Mbak Tatin. Dulu ki saya ya aku yo ngene iki Mbak Tatin. Oh, ten mriku. Cilikanku ki biyen aku yo ngene iki. Niki pun mik dereng niki. Pun mimik dereng. Ambuh kuwi sing bapakne sing pengen ngemik iki jane. Oh, nek bapakne ya mbok tekan sesuk ora kena disapih. Ayo, mulakno kok iki ki anggere nganu ki sok nangis Mbak Tatin. Nangis Nek ning omah ki anggere biyen jaman jek cilik kae to. Nggih. Ah iki ki nek cilik kan senengane ya ngenyut. Ngenyut. Ayo ngenyut kuwi lho nggon Ibu Asi kuwi lho. Oh, tak kira ngenyut dot ngono lah. Ayo anggere bar ngenyut ki kok ngene iki. Lah ngapa? Ayo ambune iki kok muni ambu mbako. Oh, bapakne iki mbok yo ngalah nek duwe anak ki rak yo nggo anake kok bapakne bareng arep melu-melu. Ayo karep iki ya arep sok ngalah, aning ya sok kepiye sok. Ikine iki. Umpamane ngalah ora iso ngalah ya bare dikumbah ngono lho. Langsung iki malah ngandake apa to iki? Ayo mbuh ngandake apa to iki pisan. Ora gacok kuping, enggak ngerti aku enggak ero. Iki sok apa? Iki bersih desa mangandake mik lho. Lah ayo mik yo penting kok aku. Ngandake sejarah. Semene iki wis mik. Sejarah Iki kan seniman sejarah seniman. biyen, sejarah Ya. anak-anake ibuku biyen ngono lho, kaya ya. jenengan barang mungkin Soalnya biar ora streaming, Mbak. Kan tadi biasa gitu loh. Orang ya kalau langsung ngemei biasanya saiki streaming lah yo. Sing delok wong viral-viral. Sing delok wong ngendi-ngendi. Kayake Jesslyn ngono kuwi. Masa Iki yo langsung wig ngono ya ramu. Ya iki tetep ditutupi. Lah, ya. Ditutupi nganggo sial ngono lho, ora yo mlego sak ngono ki tenan yo. Ha iki ya goyo-goyo iki gak arep do rencana. Rencana napa? Ya piye sesuk. Piyogo apa dalange? Alah nek aku wis ngene kok, Mbak. Ngene iki ngapa? Ayo sempit mingin. Sak galon. Ya, Mbak Tatin, wah wis alhamdulillah niki saged ya sowan nggih kepanggih Salam kenal nggih, Mas. Nggih, wah. Nggih sepindah menika wonten Nggih. pepanggungan. Nggih, Nggih, ya, pokoke alhamdulillah. sak kamat-kamat mengke sak mlaku-mlakune nggih. Nggih, nek umpama diturut-turut ki lho, Mbak, nek jenengan nek kalih Mas Wisnu Hadi Sugito napane? Nek nika anu niku Kakang apa napa? Tanggone. Oh ya wis titik. Wis titik. Toyan karo Sentolo. Wis titik yuran Nek kula Podo-podo. memang Ya. tidak ada apa ya? Oh, tidak ada. Tidak ada, tapi kalau Mbak Lili sama Mas Bambang itu ada sebagai Oh, apa iya. jenenge? Prunan. Prunan. Iya. Oh ya. Prunannya Pak Hadi Sugito gitu. Jadi kan saya anaknya dari bapak yang lain begitu. Oh, nggih, nggih, nggih. Jadi ya nek ngundang Mas ini ya tetap menimas. menimas. Iya, jadi nek ada apa? Tidak ada apa-apa hanya tetangga. Begitu. Oh, begitu toh. Iya. Besok nanggon aku gawa gula teh tak ceritani sejarahnya. Yo, Sesuk tanggung bayar jawab. dhewe ora nunut kene. Ojo nang kene. Saya ceritakan kene kon bayar. Kene hiburan Mas. Ayo mumpung kok ya. Iya. Ayo ming mbok menawa njuk ketemu kita Mbak diturut-turut Oh ya, ketemu sedulur. jenengan kurang ngaku sedulur ta? Ya iki kita itu ada sedulur. Ya ada sedulur Mbak. Malah ono saka Simbah Magelang. Ya. Saka Simbah Kali Abu, Kali Kali Abu. Angkrik niku Ya. ada. Gek nyanyi le. Iya, Lek. Oh, iki ya penting kok ya. Nah iki yo ngandake sedulur kok ya. Ya wis, nyanyi. Ayo pomen intine nek dalang terus indene mbok piye-piye tetep sedulur. Tetep sedulur ngono bae. Wis Soalnya titik. zaman biyen iki yo ngono kuwi dadi Kak Mbak Yune dipek yo wis ngono kuwi lah. Lekne oleh Pak Ya mau Jini. ingin no. Ya. Nggih, pokoke nderek dedonga kanggo Nggih. masyarakat wonten ing ngendhek Kenangkan. Kenangkan mriki. Kenangkan. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Amin. Nggih, amin. Lancar rezekine. Ah, dongane sinden ngono. Mugi tansah ayem tentrem. Nah, wis Amin. tak dongake. Kenang iki artine berarti pengeling-eling. Wow. Kenangkan, ya. Kenangkan maksudnya kanugrahan. Dadi iso dadi pengeling-eling nggo keluarga, iso dadi kanugrahan nggo anak putu. So, Amin. dongane Nggih, wis ngono. amin. Ngono Wis. kuwi.
Niki ya alhamdulillah nggih sak rupa-rupane Mbak kula ya urung tau tepang nek Mbak Tatin nek Mbak Lisane dodongan sok wis bola-bali. Tapi nek Mbak Tatin ya nggih pisan iki ya wis pokoke kaya ngenten menika ya dijajal. Dijajal piye? Jajal apane? Suarane gitu loh. Jajal Maksudnya apane? kaya dijajal kaya klambi wae. Suaranya gitu maksudnya. Nggih niki Mbak bilang Nggih. wonten pamundutan Ya. ibu napa-napa pripun? Iki sementara teng mriki tidak ada panyuwunan. Wis Nggih. nyemanggake mawon. Monggo. Nggih. Nekar napa? Napa Mbak Monggo. Elisa? Wis. Mbak Tatin rumiyin kan niki ajeng jajan Ya, Mbak Tatin. yo Mbak Tatin dulu enggak apa-apa. Kita Oke. dulu nanti gentosan nggih. Ya, oke, Mbak Tatin. Oke, Oke, napa? Bos. Arep ndi? Gentosan, kok dadi ben Gentian. gentean kamu nek pas pengen mimik, aku maju nyanyi. Aku pengen mimik. Gitu loh, kebutuhan mimik itu penting kan. Ya kowe kan wis bar mimik to. Wis. Lah iya kok arep mimik neh. Oh iya, ya wis ki piye dong? Siji-siji gitu loh. Tekan mimik meneh lho. Mimik Kok meneh. jan Setunggal-setunggal apa kalih, Ya. Pak? Oh, kalih. Oh, Ya wis, kalih. Ayo. manut. Nggih, Mbak Bila Nggih. wonten pamundutan lagu napa, Pak? Gubuk Gubuk asmara. Oh, nggih. Ya, ayo Saya nganu. bapak-bapak ini paling seneng gubuk asmara. Gubuk asmara. Nah, ibu-ibu senenge podang kuning. Lah kok iso? Lampuh nek bapak-bapak ngopo senenge gubuk? Nek ibu-ibu kok senenge nggon manuk-manuk, aku ya ora ngerti. Coba bertanya. Ya, kudune nek sing seneng ngingu manuk iki mah bapak-bapak ya. Yo. Sing sok ngingu manuk lho. Ngingu Nek manuk. sing seneng manuk Seneng pancen nyawang gitu loh. pancen ibu-ibu seneng Ya, manuk. ngrungokke kutu, Ngrungok. ngrungokke. Adik-adik barang ya. Ngrumake nganune niku lho cara oceh manuk. Niki Ya. gubuk asmara. Kaki, dom-del. Apa? Dom-del. Tum. Tum. Adom adil. Oh ya. Mulai dari yang sepuh dulu. Kan kula memberi kehormatan kali panjenengan senior kula. Oh nggih. Mbak Tatin dulu, ngono. Ayo. Ya, oke. Kan saya belum tahu dijajal toh. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Mbak Tatin pripun Ya. Pak Bu? Saya. Sip boten. Saya napa cantik? Karo misae napa saya ya toh? Au. Ya, piye, no? Saya napa cantik? Oh, saya napa saya napa saya. Terus Rasa udon gitu lah. Aku Aku lo ngerti. positif. Ora. Tetep ngerti ya. Wah, tenan. Iki gentenan. Ya iya loh. Dua-dua. Karemu. Wes siji apa wes loro kamu? Loro. Oh iya. Arang ngapusi aku ya. Dumdel. Tum. saiki Mbak Elisa. Yen kemutan lelampahan Pireng, bareng. ya. Iso apa bareng? Ya dicoba. Oh, ya. Nah, jajal. Ora iso. Bareng karo dalangnya. Dalangnya malah ngapa Piye? ndelok? Malah Glu- ndelok Gelo kek delok kecetok wah banget ki gelo kancane. malah ndelok Iso. chat kok ndelok film kuwi Eh? malah. Endi to? Saya jawab apa? Waduh salah mejet menu. Waduh Malah. Wong ngene- pribadi. Wong ngene jare nyanyi urung tau kepethuk kok malah. Iya syuting iya karo- gelo. Aku ki ya menikmati kok Mbak Salahke, Tatin ki. apa ini Ayo salahke? salah ki gelo. Video apa vicol Mbak? Jebule kok- Video apa vicol? Mbah malah ono gambar opo kuwi. video pribadi. Ya wong aku ki ya sambil
ngrungokke jenengan kuwi mosok ning YouTube ngangger turu kula nek ora krungu suarane Mbak Tati ora iso turu lho. Alah tenane. Alah tenan. Kuwi aja muni, Mbak. Kuwi aja muni. Lah apa? Bahaya. Dalang iki sing ditunggu meleke sewengi. Kok nek ngrungokke suaramu merem, kau Malah iki masih turu. doanya kan iki bahaya. Berarti aku ora muni iki. Malah turu aku. Niki dipun streaming dua channel Ya, niki. niki dua channel Jogja Live Streaming kali Lintang Studio. Oh nggih, menika Ya, nggih, tekan matur ngendi-ngendi nuwun. pokoke wis saged delok. Nggih, matur nuwun. Nggih kok ngenten menika niki ya alang ujur kula Mbak Tati wis Nggih, ta. sak rupa-rupane. Sak rupa-rupane, sepenting Ya. ana rupane ya. Sing penting ana rupane. Wes medeni. Ya, monggo. Dia mandep rono, aku mandep rene. Ini dilihat, coba dilihat. Waduh. Kita tuh bisa sehati apa enggak gitu ya. Jalan bareng ora? Yo, oke. Ora. Terus. Piye toh? Oh, Kamu bareng. coba mendengarkan kata hati. Ora lho, aku delok dalange dadi ku mah Piye? seru ha. Iya. Saiki Delok liyane wae. Delok Mamat ya. Ya sel delok Mamat Nah, Pak. Mamat, tapi ran kowe ya. Oke, siap. Terus Toh delok emat mereka kuyu to. Delok Mamat nafas. salah pas kan. Yo. Tresno tulus nadyaningku bot asmara. Nggih, gubuk asmara monggo dados. Terus apa nanti? Ini enggak ada keyboardnya toh? Tidak ada, Oh, ya, klasik berarti. Mbak Tati ini ya. Monggo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen anak golek ana ngajak ngagabak Oh, yuk. Ya, Mbak, dawuhnya Pak Stage Manager ojo ado-ado. Lah apa? sapa? Ki mau Mamat kon cedak-cedak kuwi lho, aja nek ado-ado ketoke ya elek. Terus gambar kon cedak-cedak ngene lho. Kon Jadi cerak aku rene, jadi Oh, rene. manut iki Pak Sutradara. Nah, manajer marketing. Ya. Ya, yuk.
Nggih, wah. Ibu Kasmoro. Sampun kapiyarsa nggih. Wah, penontonnya hebat Mbak Tatin lho. Pripun Wah, Om niku- Ji? Menika luar biasa kathah sanget ingkang Nggih. mirsani Jis. Kok Nggih. kono tekan kene kebak kabeh madhep rene Dua kabeh. kabeh. Nggih. Nggih. Rene kabeh. Niki ngenten Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Ini Nggih. dari semua di sini niku wonten sing batin lho niki. Batin apa? Wah, iki kok apa kuwi lintang asmarane urung metu. Ngoten. Ya ana sing batin malih. Wah, iki kok jineman sarkarane ya urung metu. Ngoten ana sing batin. Oh nggih. Ana Terus sing batin malih. Lah iki kok pepelinge kok ya urung metu. Ngoten niku ya wonten. Cerita ini tuh Nggih. kok dunianya kebatinan toh. Kadang-kadang tuh ditulis, Iya. diserat, engko dong-dong menerokoke apa dinai Iya. iwak apa Apa iwak? lawuh apa. Iwak sapi. Ning ya ana sing batin meneh, Mbak Apa? Tatin. Mbak Elisa, iki kok bakmine urung metu. Wedange. iki nang kene Lah, wis iya. ana jumbo Mas. Ada jumbo. Ada jumbo Ya. dua. Giling aja. Iki kok tahu susure barang urung metu. Kowe rak yoga, Mak, kowe iki. Pop mie barang. Ya, nggih Mbak Tatin, Mbak Elisa. Iki di sini ini ki lumantar WA enten sing nyuwun podang kuning niki saking Pak Yusuf sing riyen nimbali Mbak Elisa. Oke. Ya Pak Yusuf saking dhuwur rumah niku Mbak Tatin jaman biyen jenengan apa niku nyindeni kula sewengi nutuk kene kelingan mboten. Kula to. Nganu sinten Mbak Mbak Elisa. Elisa ya. Ah, wis kesupen. Wis lali duwite Wis wis lali. entek Mas. Wite wis Duwite entek. entek wis lali. Lah nggih niki Wis gak dipitik. nggih. Niki request nyuwun podang kuning. Oke. Nggih Oke. dibawani. Siap. Ya. Nggih, wah. Sing mresani YouTube ya wah banget. Mas matur nuwun. Ya. Nggih. Iki disambi, Mbak. Awak dhewe ya ning kene ora dhewe, awak dhewe Ya. muncul ya saka sinden. Ya. Dadi iki nek apa bawa podang kuning iki engko karo diratake karo kanca-kanca ya. Ya, Ben nggih. iso karo sisan kenalan, iso di streaming, iso ditonton. Soalnya sing dadi fan ki ora mung fan Elisa Tatin, fan Jesselyn Yono, fan Stika. Fanstika ya ono. Makanya nanti kita sambil Heidi. kenalin. Oh diaturi munggah jumeneng. Ya. Ini pripun podang kuning arep Mbak Elisa? Oh nderek panjenengan sutradaranipun. Ya iki Mbak Elisa ning Kula nderek disuwun. mawon. Kula Nggih. Ya. wis siap. Oke. Ngono nyambut gawe aku. Mau jane gubuk asmara kamu gak tak ora. Syukur. Ora. Iki Udura. sing dijaluk ning kowe dadi jenenge kowe Radu harus. Del iki. Karepmu. Wah lenggah kayak panjenengane. Nenggah, monggo Mimi, monggo Wah. Mimi. Mimi, nggih. Mimi. Pun jauh sumawe sajeng sing badak, ajeng sing pundi. Sapi. Iki sutradarane anu lho. Lah, Nyingkirke nggih. nggih. Niki ngangge bawa komplit. Nggih, komplit. Oke. Mbak Elisa. Iya, Pak. Nadyan wujud demong peksi alus manis nang make wasawi ganggung lana goleki si podang jenar Ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo
podang kuning dados Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mumpang pinterangan halo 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 orang
nggih niki podang kuning wis kapiyarsa. Ya. Iki digelak lakune, wektune saya ngoyak wae, Mak. Ya. Iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa men candle sik. Ya, saiki dijumenengke sindene. Sapa arep bikin dhisik? Ya engko Tika karo Jiji sing bareng saiki ndi munggah dhisik. Ya. Disepoti, ya Mas yo, sepoti apa manut? Ojo ninggal Yo Hindi yo, jumeneng yo. Trimo Mas. Yo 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 yo. Ya, oke. Ayo nak. Wilujeng dalu Ya. Kak Cengeng Kak Limbo. Wilujeng dalu, selamat malam. Ya. Kowe tak jumenengke saiki kowe ngenalo sapa jenengmu, statusmu kepiye, alamatmu ngendi, ayo. Nggih, derek pitulaken nami kula Hindi Aji Prameswara Natungga Dewi menika. Oh, kok arak-arakan jenenge. Kala saking Kebumen. Oh, saka Kebumen Nggih. omahmu. Terus statusnya piye? Mahasiswa. Ora maksudnya statusnya iki wis duweni apa urung ngono lho. Sampun. Oh, wis duwe. Nggih, sampun. Oh, tak kira urung, nek urung padha karo aku. Jenengan dereng Eh? Kak, dereng anu dereng. Weh, ada. kene iki jeh 23 tahun nih. Bulane napa kok sami? Weh, padha iki lho. Ya, ayo. Dan niki sinten? Eh? Dan niki sinten? Iki sapa? Niki lho. Iki adikku. Wah niki istri Ya. niki lho, makane nek anu Wah, aku ki wis umure sokah enak wis mangan kalender ya aku ki. Juk ngaku. Ya iki nganu nglipur karo sedulur kenangkan. Wis iki ana panyuwunannya. Iki. Gua dhewe, aku ora buka isine apa, engko dadi bagong nggih tuku cilot. Permadika Karang Taruna menika wonten Gelo Sragenan. Ya. Bajing loncat gedruk menika. Oh iya. Ayo wis dipinangkani kono, wis tak wehke kuwi. Ya engko lek ana sing takon. Nggih niki gelone rumiyin nggih. Oh ya oke. Kuwi kendang Jeponge gawa ora to, Nji? Oh ya, ayo salon-alon. Men ditata sik, ya. Kendang Jepong saiki ki rasa kudu nggawa klowongan kendang kok. Ha iya. Dipejet wae wis kaya kendang Jepong. Ya lho. Iya tak tuku sesuk. Oh cetak-cetak ra duwe aku. Iya. Tak pesen karo Eko wingi bonange tenang wae. Pun siap Mas Panji. Yuk, gelo dados. Ya. Iya. Indi penak.
kaya ngene lelakonku Yo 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 yo. Ya. Setunggal pamundutan Ya. wonten gelar katur menika. Satu saja, engko di men rotong engko lek Mbak Tatin ro Mbak Elisa jumeneng meneh. Ya saiki wih. Jesslyn karo Tika, ayo nok jumeneng nok di spoti le, ayo le. Yo, spoti apa? Ya, halo. Selamat malam. Ya, selamat malam adik-adikku. Saiki do kenal terus dulur kene, nek aku wis kenal. Sedulur kene kan urung do kenal, kenalno dhewe. Mau siang empun ki. Iya, yo kenal kene kok yo. Kenalke malih. Iya, Ayo, Dok. saka siji ngaku wae. Selamat malam Bapak Ibu. Selamat malam. Ya wah, Jan. Malam, nggih. Gimana Namanya kabarnya? Baik. Terus? Derek Pitepangan, nami kula Jesslyn. Jesslyn siapa? Jesslyn. Sing cetok. Jesslyn. Jesslyn. Lho ki sing Sinten, Bu? Jesslyn. Aku rukuku Jessin Kak Jesslyn tuh. ngertiku Cesin. Jesslyn apa Baiklin? Kowe mau ora meni Jesslyn Jet apa ngono. Ngerti aku. Ora ngamatke aku. Mejet apa? Ayo kuwi. Jet, iya liyane. Nggih, kula saking Ambarawa. Bu. Ambarawa. Ambarawa Status? ngertos mboten? Mboten. Mboten ngertos Ambarawa. Mboten. Podo. Boten rambutan. Ayo mboten. Ambarawa niku Kabupaten Semarang. Nggih, Ya, monggo aduh, pinarak pinangkane. niku, Bu. Arep ngewehi apa kon pinarak iki? Iwak jair. Pak Jair, ora Jair. Ora Jair, Bro. Ya, wis kuwi saka Semarang. Dari Ji? Nggih, ngaturaken Sapa? sugeng dalu Pak Bu. Ya. Adik-adik, anak-anak, Terus? mbak-mbak, mas-mas. Maaf. Nggih, menika nderek pitepangan nami kula Tika. Tika. Ya kayak Tika. sembonang matuk apa kae? Ki sesuk bibungane wae Mas. Apa nih? Lebokke bagor iki sing bonang. Aku iki sing leboke sing bonang. Wong kuwi wae bagor kok lebokke bagor. Ngecit mau minum. Tika, Ya omahe ngendi, Nok? saking Bedande, Kecamatan Jambet. Bedandet. Semawet Semarang. Bedandet ki ngendi lagi krungu iki lah. Bedandet ki nggo kono. Ngetos mboten Pak Bu Bedandet. Cakete ambarawet iku. Tekan nggo numpet juran. Bapake Cak guyune kuwi. wis tau delok. Tau delok opane Jes kowe iki ra. Sing wet-wet mau. Nggih ta, Pak? Wong kae mau nyelempetke. Nggih, saking Ya. Bedono, Kecamatan Jambu. Oh, Bedono. Nggih, Kabupaten Semarang. Iki kon jambu iki, Nok. Oh iya, Mak. Nggih, menika sowan wonten Kenangkan. Kenangkan Nggih. Keragilan Derek Pakis Magelang. nggih menika. Ya, Pakis. Derek tetunggu rumin kagem warga mriki, mugi-mugi pinaringan panjang yuswa, bahagia Amin. mulya. Amin. Rezekinipun lancar, Ya. kathah, mboten tansah lokak nanging malah saya kebal. Nggih, amin. Nice. Terus nganu. Terus apa, Jesslyn? Urun donga, Nduk.
Nggih, mugi sing gadah tanduran. Mriki tandurane napa, Bu? Mbako, Hah? Banglet, kentang. kentang nggih. Subur. Terus? Kentangnya ya subur, gede. Oh, gede. Kentangnya biar gede-gede ngono. Adara Kentangnya sinten sing gede, Bu? kae kentangnya Pak sapa? RT. Pak RT. Kentangnya Pak RT. Kok kentangnya Pak RT? Maksudnya oh nggih niku Pak RT badhe mriki, Pak. Nggih, niku mawon kula. Ya, ya wis sing penting wis nderek memuji, nderek ndedonga. Iki nglipur sedulur rene nok nembang penyo iki ana amplop iki aku ora ngerti isine apa, iki ana tulisane. Iki hake nggon sinden-sinden, aku ora njaluk. Ya. Dari cah elek. Cah elek. Cah apa? Oh iki lha iki cah elek. Kira-kira wonge kaya apa nek elek? Cah elek nyuwun lagu apa kuwi? Nyuwun lila kalih loro ati dua. Oh iya, ayo. Nggih. Kira-kira nek ora nggo keyboard ki kanca-kanca iso minangkani apa ora? Iso? Loro ati dua. Oh iya, iso ya oke. Di caosi. Apa? Lali apa? Cah elek nyuwun lila kalih loro ati. Loro ati. Ayo monggo. Nek arep dhisik loro ati. Loro ati. Oh iya, nggih. Yuk. Matur nuwun. Ya, wah adi-adiku saka Semarang. Kuwi ya sing iso nek awake dhewe mayang ya sing iso melu ya bocah kuwi. Ya iki wah sing lumantar YouTube sing WA akeh banget iki saka sedulur-sedulur Meranggen ya mresani. Terus
sedulurku Pak Sigit Kundarwanto nggih nderek wungon nggih matur nuwun iki terus wah akeh banget iki Mas Gi Sugiarto ya mresani matur nuwun Mbak Wiwin Wonosobo ya mresani sesuk sowan rono mesuk bodo ya wah akeh banget iki Mas Triyoko Mas Kus akeh banget wis rasah perlu tak waca ya saiki Mbak Tatin, yo jumeneng meneh Mbak Tatin. Wah. Monggo. Ya wah Mbak Tatin. Tak kira wis. Oh kok le gurih wis. Ya Mbak menawa wis. Ya sing mriki iki ditunggu jenengan kok Mbak Tatin. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pokoke nggih niki wujude Tatin Titot nggih ngoten niki Pak Bu. Nggih, wah ya kuru. Kurugan daging. Bukan daging. Ya. Niki wonten pamundhutan Nggih. menapa? Sementara di sini tidak ada. Tadi teng mriku wau. Niku teng mriku. Apa? Panyuwunane wae teng niku teng amplop niku kula ora ngerti, ora maca. Apa bajing loncat? Bajing loncat, Terus lilo. lilo. Terus Ya. Bapak Ibu napa sing ibu-ibu mriki nyuwun napa, Bu? Waduh. Keteki. Suka teki. Niki ora nganggo keyboard, dadine nek nganggo Angel. gamelan angel, nggih. Sing Nggih. kira-kira nganggo gamelan apa ya? Ya, Napa monggo. Apa ya? Lintang asmara ning duet. Nggih kali sinten? Nah, duete. Kali jenengan? Wah, rugi apik suarane. Alah ape bilang kok. Ya poro sapa? Monggo keluarga mriki ajeng-ajeng dueti mboten. Mumpung ketemu Mbak Tatin. Nah, sapa? Yo. Pak RT, Pak RT. Pak RT. Oh, Pak Sutik. Pak Bayan. Pak Bayan, Pak Sotek ya. Ya. Sinten, Pak? Pak Marto. Ayo Pak Marto munggah panggung. Napa sinten? Monggo. Sapa sing wani yo? Maju. Mumpung ketemu Mbak Tatin lho. Niki nek Mbak mumpung. Tatin ki nek ora ning YouTube. Oh, ora ketemu tenan. Sinten, Pak? Oh, Eh, Pak Pak- Bagio, monggo, Pak. Pak Bagio munggah rene Pak Bagio. Nah, Ya, ayo. sing ndi? Nah, ya. Ayo mriki ra apa-apa ayo. Malam niki malam jenengan semua dadi. Ora wani? Oh, ra wani. Ora wani. Weh, karo sapa lanange? Wong Mamat. Mamat mah mengisroh. Ya. Niki. Ayo liyane dulu Mbak Tatin. Apa? Oh, sama Pak Itong ya, Pak Itong ya. Pak Itong. Iya. Ayo Pak Itong, lintang asmara Pak Itong. Sini dong yang mendem Oh, gitu ya. oh kantong. Oh ya ayo dong, rene munggah dong. Oh, jenenge iki sapa to jane? Eko kantong oh, Pak Itong. Lah nek Pak nang Itong. Yojo, nek nang Yojo Itong kok. Oh, aku ngerti ku kantong e. Kantong bolong apa ora? Ya. Yo Novi demung sik digoceki demunge. Ya. Ya. Kantong. Cekeli. Weh? Demungan ada demunge go maju wae iki. Alah kuwi iki jarian kepriwe ya. Ya wis. Cah kok kon biyen dikekuru karo bojone wae. Ati kok ngono. Niki iki padha karo bojoku nek kon lemu wis ra iso wis. Anu Mas Tulus, Patok bangkrong ya wis ngene iki. semene iki paling pol 37. Ora muda. Cegeng dalu Ya. Mas Itong kantong Mas Nggih. Eko. Sapa jenenge buah? Wis pokoke kantong ngono wae. Mas Kantong. Kula niku Andri jenenge. Waduh. Andre sapa? Andri sapa? Andri lumut. Tap bintang tamune tambah siji meneh. Nah iki Ande ora Andre. Andi, Bro. Jane kula mangkat mau wis ajeng kok pakaian garek lho. Mau nggo gareng. Ning kok gandeng anggarane ra ono. Ning jane kula Aku kok gurih temenan njaluk aku. Karane 2 juta napa? Seberapa juta mawon mangkat kok. berapa juta mangkat? Ku ya mangkat nggo gareng kan. Seberapa juta iki wis nggawa tremos, Lah, ndi. nggawa sego dhewe ya. Nggawa bagong barang kula mangke kok. Nggih. Ya wis Oh dah. ini ya sukses bagong karo gareng ya. Sukses ya. Niki napa-napa saged lho, mayang Apa? iso, nabuh iso. Pokoke dadi gareng ya iso, Iso. nyopet ya iso iki. Sing ra iso apa? Sing ra iso iki Gawe apa? Sing ra iso niku wani karo sing wedok. walah iki. Nek kula bloko kok. Walah, kowe ketno kok dicekeli wae iki ana apa to jane? Ana apane ngono lho? Kaya ora nek mabur ngono. Kaya isu-isu wae. Kaya nah cekel meneh.
nah ngono kuwi lho. Siap gerak ngono. Ya. Ana bang apa kok? Hah? Bang apa? Mau nih kok. Lintang Asmara. Lagi kok. Oh iya, oke, duet karo Mbak Tatin. Yuk. Ya. Yo, yo. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Ciro cicipan. Oke. Joget Bagong. Iki ya. Iki ya. Awas. Siang pantororati mung manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang yang
Matur nuwun. Bulane nek ditemuk ya ora ono apa-apane tenan. Aku ngono. Boten iki. Bobote 33. Lho nek Piye? nek dijolke dodak napa? Apa? Kul sak bagor nika jane nggih mboten wonten apa. Kayak apa Kak? Jolke kul. Jolke Tapi cesin. jolke Cesin jesi. kok. Ya. Ampun niki. Ampun pone harapan. Sampun napa dereng? Ayo wis kok dereng manut. Nek sampun kok dereng bayaran. Oke nek berung bayar Pak Sutik kok. Ya, wah matur nuwun. Wah, jan nggih. Mas kantong Eko Itong nggih. Jan kelidah kelitih. Ya. Menika pripun Pak Dalang? Ya sampai goro-goro Mbak Tatin. Mboten. Alah ngono kuwi mbok yo pisan-pisan. Arep nambahi apa piye? Nambah. Kene darah sing judeg rek. Darah dek kuwe. Iya. Ayo saniki anu Mbak Ta, siapa kan? Mbak Elisa. Mbak Elisa oke. jumeneng. Siap, saya duduk lagi. Ayo wis. Hah? Bareng ya ora apa-apa. Iya. Wektune wis Ayo, kaya bareng. nguyak. Menika nggih diperiksani saking anu lho Pak, niki penggemar saking Prambanan. Oh, Prambanan sampai Nggih, sini. Iya, itu Oh, yang ada di nggih. sana pokoknya penggemar beratnya. Matur suwun. Sadoh kono doh kene. Biasane ra merapat saiki ndengaren merapat iki kok. Merapat. Aki do bolong apa piye iki? Nggih. Ah ngenten iki le tresno to, Mbak? Ngenten iki nek mboten Lah tresno nggih. ya. Wah, biasanya ten Semarang ten pundi tetep do rawuh ning Oh, niki nggih. pun suwe dangu aksen kok dilalehi panjenengan sing ngaso kok Nggih. mriki malih. Nggih, matur nuwun. Atur sembah nuwun menika sampun sombong amat. Ya. Sapa sing menika kuwi? Atur sudah nuwun pan penggemar dimanapun berada, Nggih. kagem Nggih. penggemar wayang sedayanipun nggih. Nggih. Menika lagunipun apa? Mau wonten pamundutan apa? Napa? Apa Banyuwangen. Banyuwangen. Nggih, ya. tapi nderek monggo dikantos nggih mboten napa-napa. Nggih. Kula nderek pamundutan saking Pak Dalang wonten Nggih. menapa? Iya sementara di sini tidak ada. Mbak ini Mboten tidak ada nonton. Banyuwangen. nggih, Banyuwangen mboten apa, nonton. Mas? Arep Belang alit apa? Nderek Apa kanca-kanca jenenge? mawon. Sing Jerek iso. gerajakan. berajakan? Gerajakan. Oh iya, oke, berajakan. Ya. Berajakan. Nika langsung napa? Komplit. Bawa apa kepiye apa? ya? Bawa Pak. Oke. Boten ngantuk to, Pak? Boten. Oh nggih. Nek ngantuk nggih bubuk mawon ya. Kok enggak? Oh, di wong tinakat kok ngejak bubuk. Oh iya, mbak menawa ngantuk kan nang omah ya nganggo HP nyetel streaming ngono. Beres Mbak yo anget. Ya, Karo bubuk. Ya, lagunya apa, Mbak Tatin? gerajakan ngagem bawa nggih. Oh ya, oke. Cocok. Sapa sik iki? Kowe aku bareng. Durut ke Mbak Elisa wong Nggih, terus Mbak monggo Tatin. bareng Ya. nembang, nggih. Gending gelam biangan belambiangan kok gelambiangan Rapopo saking. kosakata itu kadang-kadang ngopo gitu ya wong Saking- wedok ki sing di ning utek apa le metu ning kon cangkem beda ngono lho kadang-kadang Cukur. antara yang di utek sama yang di lambe itu beda Beda. kadang-kadang. Kadang ngeblank ngono ya gitu Arep muni bapakmu, mah muni anakmu ngono ya. oh, itu anaknya diundang kabeh gitu kan kamu ini udah dolar ya aku ya Nyeram bayi Noswan tara
Terus Wetan. Itang. katong ayo. Lor lang kedyal alas angker kang kalewiat lewiat aja takon susah seneng kang Ya. disangka Cik kurang makane iki. Belang. oh ada belambangan Belangi. Saya kaget. oh iya kurang sagotro Iya. ah, ya, Napa kan, apa? ya. Kayak dunungan indo lali salah lapes lah oh iya kuwi lah Lah no ora apa-apa. menungso Tanah India ku melyaring Taman Sarinuswan Oke. Monggo. As. Kerajaan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon hang nang yani tangan susah Longgo hareng patiran Sambur-samburan Arare doman Andi mangan salat-salat Yo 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 yo. Gading tangan ring pinggiran Pinggir pesisir Beranjakan Besek-besek semayana
Sir-siran ambil gandengan gending asli Iya. Banyuwangen. Banyuwangen gitu. Nggih, wah. Jan. Nggih, niku sampun. Tanduk napa? Nggih. Sampun apa malih? Kula nderek sing nanggap mriki Tanduk mboten tiyang Bu, kenangkan. wonten pamundutan napa Bu? Nggih. Wah, mboten namung napa senyum-senyum ngaten lho mumpung ke panggih. Remene napa remene? Senenge Selendang apa? biru tapi cara gamelan. Kedep tesma aku nyawang sendang. Dudang det. Nek sing yen kowe njaluk lebih niku mboten nonton kibote. Kibote ra wonten. Nggih. Sik mriki Ya. Simbah, Eyang Simbah napa remene napa? Sing saged dingge gamelan, ngangge gamelan. Iki paling ora ado. Sesi deman lho ngerti aja remeh-remeh ora temeh. remen ora remen. Oh iya maksudnya Jadi iku. remen. Ibu remen apa? Ibu remen apa? Oh iya ya. Senengnya apa gitu loh maksudnya. Tadi Iya. bapak-bapak di sana sesi Iya. deman. Oh, sesi deman. Cik. Mbak Nisa ya. Konten pamundutan sesi deman. Apa Yang hari malih? tambanan wis kondur napa? Sapa? Kasih mau Belum. Napa? Wah niko Napa kalau Pak? Napa niki spesial lho niki, tebeh-tebeh ha direwangi adem-adem asrep-asrep. Suguhane lagu. Sing mburi njaluk Bratasena. Oh, wonten Oh. Bratasena. Jukoke ngono ya dalange Kathah niki. Sibuke ajeng wayang. sing- Napa wonten? Arang nonton kibote Pak, nek Bratasena ora Nggih, niki saged. nggih kibote Pak, nggih. apa ninggalkan tresnan apa napa? Ninggal Oh, kapisan ya. saged sesirman wonten. Monggo nderek. Iki kira-kira dienggo penutup apa isi meneh? Ya kula manut arep mau sing kula ramu-ramu mongso nanggap kok Mbak dadi kok ndak nek kula ngendeki engko do kecewa rak ya. Lah iki nek dituruti ya tekan sesuk. Kan sesuk jam 8. Ngalah ngancani nang kene to Mbak. Ngancani nang kene to lho kala-kala. Maksudnya nek iki dingge penutup niku Ya. tinggalkan tresnan nek dereng ya apa jenenge kuwi mau sesedeman ya Deman. lagi Oh, satu iya. lagi. Lah yuk kita kolaborasi dulu sama Sinden. Iya. Nah, ya dijenengke ra apa-apa. Nggih. Iki karo Lah kuwi sing ngatok kuwi sapa kae? Sing endi sing entuk sing endi? Endi? Sapa iki? sing wani ayo. Aku ra wani lho iki. Senior iki tepan. ya Hindi Pak Nak. Ora ya. Apa telu jumeneng yo? Lah Telu nggih, siap. Jesslyn ro Hindi ro Tika ya Nak. Sekalian yo Mbak Jumeneng. Hindi, Mbak Sapa? Jesslyn, Mbak Tika. Sengit Ya. wonten nganjengan. Lho wis 059 mbok menawa iki jumeneng terus engko Mbak Alisa ro Empun ngoten nggih? Yeay. Oh ya, kula wis nderek. Apa kerun? Lali janjine. Oh iya. Lah ndi sawere tebak. Sapa kuwi njaluk bakrun? Bakrun. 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 Yo niki. Iki padha. Padha Mbak Alisa. Lah iya. Ya, yo telu jumeneng engko lek bar iki Mbak Tatin, Mbak Alisa nyekar penutup. Ya, begitu nggih? Nggih. Ya, ndak selak bengi. Mau esuk dikersake setengah papat kudu paripurna. Nah niki larase sing padha mawon nggih. Berarti antarane Ya. lali janjine kalih napa tadi? Ninggalkan tresnan, Pak. tresnan ya. Ya. Pelok semua. Hmm. Oke. Manut. Ya. Lali janjine Satu-satu atau medley? Satu-satu. medley nggak apa-apa. Oh, medley berarti ini 2 lagu ya. Iya. Oh ya. Sekalian penutup di liburan. Oke. Yuk. Yo, yo, yo. Iya.
Wis metre. Pokoknya setunggal dipinangkani menawi ingkang dereng mengke wonten goro-goro. Goro-goro. Ya, oke. Semanten anggonipun ngelelipur. Menawi wonten kathah lepat anggenipun tindak tanduk ingkang boten prayogi nyuwun pangapunten. Nggih. Nggih, koto-koto ingkang boten. Apa-apa? Koto-koto ingkang
Boten Saya sekeco. bengi kok tekan nggon kuwi barang. Nyuwun pangapunten ingkang kathah mugi berkah kagem Ya. sedoyo. Nggih, amin. Nah. Nggih, pokoke nderek ndedonga nggih Nggih. Mas Dalang Nggih, kagem Mbak Latin, masyarakat ya. wonten ing mriki mugi sami sehat, pan Amin. sehat nomor setunggal mengki nggih akeh duwite, akeh Amin, rezeki ingkang amin. lancar berkah barokah. Nggih, Jangan saged amin. payangan malih. Nggih, amin, Nggih. Mbak Latin, Kula pilih nggih. sanes wedal saged pinanggih malih wonten lepat nyuwun pangapunten. Ya. Kagem Mas Dalang sukses sampai tancep Nggih, kalian wangi. amin. Nggih, Mbak Tatin nggih. Nggih. Mbok menawi Mbak Tatin ajeng ngersakaken kundur kalih Mbak Elisa ya. Nggih, namung nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi Nggih. mangke waget dumugi dalem mboten wonten setunggal napa nggih. Amin. Ya, lain waktu kita bertemu kembali. Iya, siap. Ya ning ora larang-larang sampe tak WA lho. Wah. Alah nek kon beres Yo, sing larang. penting entuk sapi loro ya. Wah, beres ya. Sapi-sapinan to. Wah nek karo sedulur ki ya wis rembug. Ya, iya Mbak, ya aku percaya Mbak. Ya. So, Nggih. arep mampir ning Talaman. Ya, Cerak sesuk. saka kene. Kapan-kapan kok ndak iki ganggu iki. Wah, mbok nih iki enggak? Ganggu. Ya. Nggih, matur sembah. Nggih, oke sip. Ya, matur nuwun. Wis jam 1:15 ya. Engko nek nganti kesuwen ndak engko nampa duka saka Sang Prabu Bathara Kresna, Nduk. Oh iya, Mak. Aku mung manut karo kowe, Mak. Ya wis tak aturke meneh mbok menawa ana kalepatane wis sedulurku Mbak Tatin karo Mbak Elisa mbok menawa kurang nuju prana ana ngarsane sedulur kenangkan, aku sing kewajiban ya kuwi nyuwunke pangapura. Oh iya, Mak. Yo, aja kesuwen yo saiki manjing ana ing sanggar Pamelangan nyuwun marang Gusti Kang Hakarya Loka, muga-muga lek enggal-enggal ana trontong-trontong pepadang. Iki sing mriksani ning YouTube ya jauh akeh banget 1700 nggih. Matur nuwun kula mboten saged nuju saka setunggal mbaka setunggal. Wis wontene namung matur nuwun mresani karo alang ujure awake dhewe. Ya wis mbok menawa engko tekan paripurna ngancani karo awake dhewe sak kanca. Terus karepmu aja kesuwen yo manjing ndang ing Sanggar Pamelangan. Oh iya tak tutke, Mak. Kuku sing dupa kumelun ngeningken tiasa ngapake kawengku sagung jajan. Ya hati-hati nanging sangat angikipi sang resi kang kaneka putra kang hanjlok saking wiyati nanging sanget angikipi tandya teka mangkono wis paripurna nggenira suka-suka para abdi bedhaya lan srimpi wis manjing ana ing Sanggar Pamelangan.